maju kok ya. Ya wi kono dikancani Dek Ucek. Iya. Mbak Dewi. Sanjaya. Sanjaya. Musik. Lah kowe goyangmu ngenang ngene gek mundur-mundur terus kok. Oh semakin mundur. Lah ora ketok kok ya, Mas. Ora ya kowe mundur-mundur aku kena wadidangmu ya cilaka. Lah malah ya elokno kok. Kenek ngene iki ya elokno kok malah. Elok kok ngendi ya. Nggih Mas Uncek sowan wonten kalangan Klego. Nggih wonten dalemipun Bapak Joko kalian Ibu. Sing ngomong sapa? Lah wonten dalemipun Bapak sinten Mas? Wong iki ning dalan kok iso dalem iki lho. Oh, iki dalan. Iki ra jelas tenan kok. Iki dalan. Ya maksude anu ngono lho Mas. Anu. Bapak Joko sing duwe gawe. Wis ngerti. Nggih. Saderengipun tak uluk salam sik ya Mas. Iya. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng pepanggihan kalian kula sak kadang sedayu lho iki. Sedayu sowan saking Sentul Keongan Nagosari Boyolali. Pimpinane sapa? Pimpinanipun Mas Sigit Susilo. Wih. Sing nyekel lho Mas, nyekel keyboard. Masa dicekel didudul. Ya didudul keyboard. Ora cekeli. Tetembangan Mas Uncek. Monggo Mbak Dewi, monggo kersa lagunipun menapa? Mboten wonten dawuh. Mboten Pak Joko mboten dawuh napa-napa. Bapak-bapak ibu-ibu mbok menawi ngersake tembang. Mboten gratis kok Pak Bu, mboten usah bayar nggih, sampun dicekapi kalian Pak Joko. Alah tenane kowe njaluk ngono. Anu Pak 50 ngono. Lah umpamane nek diparingi lak ya Marah-marahi. gelem to Mas ya. Manut sing diaturke apa? Ki mau kan pelok 6 kekudangan katur Nggih. Mas Mandala sampun. Ki manut sliramu larase apa? Larase slendro ya Mas. Yo dibawani. Mas Uncek. Nganggo bawa ya. Yo no nganggo bawa ora ketang sethithik yo. Dibawani wong Mbak Yuku mau mbok kei bawa masa aku ora aku yo meri. Masa Yo. kowe karo Eva itu Pak Eva? Ya tuwek kono sak pole to Mas. Hah? Ada wajah itu wong kene. Kono 92 aku lagi 2007 kok. Ya. Wah. Oh iki wis tak apa-apa. Nadyan wujud temong paksi. Wah, iki lho Mas. Seumpamane ya Mas enek piyayi ning njaba kono arep jagong mrene. Wah, kae suarane kok gandem maremen. Mesti piyayine bagus gede dhuwur. Barang teko kene mak plenyi alah amalan kaya ngene guran yo an. Yang penting kan manis. Sing ngomong sapa manis ki? Manis no iki lha nek mesem kan dekek lho dekek. Alah apa iya coba nanti tak dilatih. Dekek. Jare manis. Gak. Delok le. Lho dekek. Silite lah pipine ora. Gila nih. Yo. Cangone yo keras. Agawe taline bronto. Dokter pas netaki nggo supit mie ayam lho. Gila kok iso aku. Teko ora kena nggo supit. Gila nih. Ora aku ora nang dokter aku ben. Lah nang endi? Gur nang kebon. Ana supit kok ning kebon lho. Aku nguyuh kirek liwat cuatek wis. Mencelek ngono. Kirangan. Kaya dimsum gitu. Ya. Pengedan. Wes wenggon kula
jebul dicokot kirik mula rapati rata kethokane. Arep barang. Golek isi podang jenar. Ibu bunga. Rek enek amprile barang. Kuwi mau metu kok kene, Mas. Metu kok kono kuwi. Gilani ana wong MC. Apa sesuk mbok ampril ngene ben apik. Waget aku. Ben alus kok, Mas. Iya. Lho cek. Loro ini sosok diampril ben apik. Abuh. Cara cetha. Mulakno kaya ono Arjagol lurah. Ya jelas ora dadi ya Mas. Ora dadi. Lah iya to. Halo, yen lurah kemukus genah cedhok. Oh, pikirane reget ae lho. Lah iya. Ana arep dadi lurah kok mesu merah. Lah jare dukung ya ora ono ndase. Lah wong bojone dhewe ora ndukung bojone lho piye? Nyate kira kok. Sambat aku Mas sepurane mripatku ki men 175. Kuwi ora men ndondok kuwi picek kuwi aku. Ya Allah, amin, ya Allah. Amin ya Allah, amin. Amin ya Allah. Amin. Muga-muga tenanan. 175 ya apa? Apa yo enek men kok 100 Laporan bojone Mas aku men 175. Nyoblos karo nomor loro. Kita ya apik kuwi ya. Pak. Nanti. Oh, ngaten. Ngene. Piye? Pun lenggah kakung sanabut yang dadi rumatan kalau mau Bapak dawuh dumateng kula mbok bilih. Aku ora krungu. Ora taya. Piye to, Mas? Wah, dikei nawar barang kok. Wis kene tanteni tenanan. Lah kok ora krungu iki apa lho? Oh nggih ngeten. Mengke dalu kapurih wangsul malih tindak wonten dalem pawiwan Pak Joko nggih Bapak Ibu nggih. Kersanipun regeng tasih mangke dalu tasih wonten Wijaya. Nggih. Nggih matur nuwun. Nggih ngoten terus Pak nggih. Ora ngomong dhewe ora to. Lah wong ya enek MC-ne kok ya. Ora kok. Nggih nggih. Wakil dadi lurah ki wis kudu ngono. Ayo wis ora krungu. Golek isi podang jenar. Teko kene nek ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo Gandeng sampean wis ngancani iki wis ngaturke bawa saiki dolano karo kanca-kancamu ning kono galuh wis tuku pistol. anu nang kene ae nang kono ngewe-ewe Sinoman Laden. Oh ngono ya wis. Malah kebidak. Ora melu tembak-tembakan kae. Ora. Awan ning omah wis ora
Lagi tak etok ora arep nginguk, ora arep ngelirik nih ya jajing ngene iki.